makna babakan pangapura kesucian ati lan kerukunan urip bebrayan agung. Oh ngono. Mula aku karo kowe tansah nyuwun kunjuk marang panguwasaning dat kang murendat. Nyuwun marang Gusti kang hakarya jagat. Muga-muga para warga ing Laladan Kebon Sari RW 08 Desa Delanggu anggone ngadani bakda kupat utawa riyaya kupatan ngadani halal bihalal muga tansah pinaringana bagas paras jiwaragane ayom-ayem tentrem kulawargane rukun marang kulawargane rukun marang tangga teparone. Oh iya. Tansah pinaringana rejeki kang agung, rejeki kang berkah barokah, tebih saka memala, tebih saka rubeda, syukur sakit padha sirna. Allahumma amin. Anggone padha makarya ya tansah pinaringana rejeki kang lumintu ngono. Anggone padha nggarap tegal sawahe tansah pinaringana pepanenan kang linuwih ngono. Ama-ama tansah kabrasta ngono. Heeh. Sing dadi mantri ya kulina nyuntik ayam. Ngono. Sing dadi guru ya tambah gajine ngono. Gaji ke-13 ya ora keri ayam. Sembah nuwun. Heeh. Nyatane aku karo kowe pendak taun ya iso pareng sowan rene ngono diarep-arep para warga ngono kasok katresnaning para warga tumrap aku lan kowe ngono nduk apa rengeng-rengeng larase 6 ya 6 loro ji 6 ilir Rong pupul. Mas Gun. Balungan, sabut. Kar, tadi, Mikolo, Mas Gun.